Ela godong budhe suwun. Nggih. Ati mane tuku pakan larang-larang, Bu? Iya. Godong budhe, godong katas iki doyan, Bu. Lah ning ngene kuwi nyeneme titi, berarti dadi gak gelem. Lho, godong katas anane dilem sik riyen. Godong budhe ya? Nggih. Dilem riyen baru di Kene salom dikekno, Bu. Seneng, Bu, lho niku. Titi parine tunggalep apa? Iba abang-abang tuh gede uang ribet. Nah, niku lho, nanti ngali niku. Ayo suweneng ngono. Suweneng lho, sampe gerombol ngono. Kira ria ya kata gede Pak Dinggo. Nggih. Ria ya sedeng anu niki gede-gede. Yang panen kok bolone teko. Ini makanan enggak harus mahal, Bu. Iya. Enggak harus beli. Kupu pingsan tok kok. Oh, bibite niki ya? Nggih. Nek pisan tok. Sing kuwi aku semate kok kepiye. Oh, suweneng Bu lho. Ora naik tumbas. Ora iki minggu kok ya ora kaya. Niki ya, ini kalau kula stop. Iya kok ngaren. Nggih, lha Pak Ari sik dereng sehat tenan. Sehat total lho, Bu. Kula stop. Kok ngene terus sama omah, Pak. Nggih. Kuatah ning. Nang golek ah. Aku yang mari tuku, Pak. Oh. Iya sak kilo. Mbak kiloan, Pak. Aku tuku dek tonggoku. Daun talasnya dibiarin sampai layu dulu. Ya nanti kalau sudah layu baru dikasih buat makannya ikan. Semoga tontonan ini bermanfaat dan bisa untuk dibuat untuk contoh buat orang-orang yang hidup di desa. Agar apa, Mbak? Prai Bu Romulan Nusan. Aku rini kalau sing garap apa sampe nyuruh ngono Romulan. Enten cak ulan nung pendak tanggal. Pendak tanggal kalih kok. Aku rini kok garap. Mboten punan. Kok men garap niki niko? Oh, situk niku ah. Nggih. Entongane sehat ae, Bu. Lagi. Lagi. Black. Mau. Black. Mau. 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 Ini mau. Mau. Mau ah.